Oh,
tan ke hendak kula meminta. Cek satu hantu nugroho yang mano cek satu saindenging nuswan toro kalis kudu rencana ayam tentrem atel makmur di Mas Tejo sing rawuh sengkut ambang bunda goro sajroning batin tresnaku ya mung kanggo sliramu duh wong ayu
rino kelawan wengi yemong seliramu kang tak impi-impi. Kabeh mau nganti kegawa ngimpi doang ayu. Koyong ini rasane wong tresno. Duh wong ayu kang kon kakang tresnani. Kabeh tresno lan setiamu nganti kegawa ngimpi. Ngejob, kupo ngejob eksis. Foto sih, mau payu. Matur nuwun Pak Mukni, dijabah Allah. Mugi barokah sehat. Aduh imanku, oh.
Direktur sing penak. Iya, bintang tamu kan gue ya. Anjir kalian nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang dumateng sang yaning para tamu kagung miwah putri, dumateng sesepuh pinisepuh ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung para pepundhen pangemban-pangembating projo ingkang tansah dalem tresnani. Ugi beten kata lumpen dumateng para-para santriwan-santriwati ingkang tansah sumandhi kitab suci wahyuning ilahi. Saderengipun semoga kita sarang-sarang ngaturaken puji dan syukur dumateng asan Gusti kang merbagi dumati salat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha kerabat lan warganipun kang tansah kalau tengko-tengko sak patipun kang tejing yaumul kiamat samangke awet ing ngedalari punika kalau lan panjenengan sami tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan nikmat sehat nikmat iman nikmat rezeki dalah nikmat agama sehingga kalau lalu dan sampai sakit tak kapal telepon bopo Muhni dalih ibu Mistini dalih besan kinasih bopo Waras dalih ibu Tarwiyah almarhumah awet tunggu pangestu panjenengan mugi-mugi anggenipun hana tepi daraman yang sepuh panjenipun bopo Muhni dalih ibu Mistini hambolo kami keputra kinasih Najeng Prasiska Dwi RMSPD dengan sampun kelapan daub lawan bagus Dodo Suhardono Eskom putra saking penipun bopo Waras dalah ibu Tarwiyah almarhumah awet dengan pangestu panjenengan mugi-mugi pinetan sarimpit anggipun hal ngelepet di bareng agung dan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Kula sakadang saking kadang-kadang pangsipan campur sari nyu cahya muda campur sari wong digawi marak sowan wonten sabetan sami saking pandhawuh saking panjenengan Bapa Muhni dalih Ibu Mistini saperlu paring donga pangestu ugi paring lipur atur suka parisuka lumantar gending campur sari ha mugi-mugi pasuka dalem sakadang ngantos dumugi paripurna negati samangke dalem suka dalah renoki penggalih. Kula sakadang saking paguyuban campur sari nyu cahya muda kasangkuyung saking kadang-kadang mandor laras audio sound system wijil saking ladan kampung jati Pulau Gadung ugi kabadeng kadang-kadang anugerah mandiri Jakarta Cijantung. Kula sakadang saking nyu cahya muda campur sari digawe kita ibur pangestu Kapas Gina Wibowo wijil saking taman mini Indonesia indah hangang ngrawuhake kadang-kadang widuati sekaligus bintang tamu Dimas Tejo saking Ngayogyakarta Hadiningrat sampun siaga ing diri hangi karya kang saka sepindah jumningipun Pepi Arimbi nyu cahya muda campur sari wong digawe Arimbi 10 tahun menghilang dari dunia hiburan. Oh iya. Sekarang bodinya sangat gemuk sekali dan alhamdulillah ya, yang gede tertentu. Engkang kalian langsung kita haturkan nggih, langsung kita timbal pisanipun duo ganasnya Indonesia. Rizka Mariska, Gaya Monica. Ini duo ganasnya Indonesia, Rizka Mariska, Gaya Monica. Halo.
dan juga mendapatkan juluk Ratu Lemes Indonesia. Eh, lu juga. Siapa Ratu Lemes ya, Pak? Dua ganas. Lemahnya ya. Iya. Yeah. Dan siang hari ini kehadiran bintang tamu Dimas Tejo saking Ngayogyakarta. Semoga Dimas Tejo. Iya, Pak. Yeah. Pak Gino, kulon nuwun Pak Gino. Monggo Dimas, monggo monggo. Assalamualaikum Pak Moni, Pak Mun, Bu Mis. Bu Asik. Gendut, kamu ronron, dut. Oh, bahasa tengah. Ya. Sini. Dimas Tejo di tengah. Biar kelihatan ya. Iya, biar ketok. Maaf, biar ketok. Nah. Hari ini. Dalam piyambak Gino Wibowo. Gak ada yang tanya. Gak penting katanya. Hari ini bayar kalian gue lo ya. Oh iya. Nanti tetap terima senambi lah langgan senambi hangar rapi. Dedar sampun cowok sanggup sara-sara kita beda kata-kata sepunti kipras saking kata-kata panjaman campur sari nyu cahyo muda campur sari nuang tegawe Pepi Arimbi perbawa seso langsung di Mas Tejo jih mangke jih
kono kono kae. Gawang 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 mung kan sesume. Ayo nduk ya. Sepisan ketemu ono kono kae, jariknya juga sama lho, kaya kaya angel dilaleke. Sehat banyak rezekinya. Lanjut asmoro asik dulu teman-teman panitia komplit, cek suhu ada, hand sanitizer ada, terus depan itu udah ada tempat cuci tangan, ini protokol banget ini. Gawang, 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 gawang.
Ayamnya tetap berkembang terus, usahanya lancar ya Pak Bonia. Moga-moga sehat. Ini ibu-ibu panitia semuanya, selamat siang menjelang sore. Monggo JJ. Tindak apun di pasar yang mas katingaren tindak wae ora numpak taksi dewean nopo mboten wedi timbang nganggur lak kula galengan keluargane Pak Me, Pak Papa Muhni juga banyak sekali nggih. Apa aku salah? Yen aku sinito. Apa anane? Ceritane tresno nalika mbiyen aku lan kowe ini lagunya tak kirimkan buat
Mbakku tersayang Mbak Erna yang ada di sana. Mbak Erna sehat selalu, batu ginjalnya cepat hilang ya, menjadi permata dan berlian. Amin ya Allah. Saya tak maju biar syutingnya ikut ya, biar kelihatan semua ya. Ibu, halo. Oh ya udah, oke oke oke. Najan akleng hati sotak sawang, nanging neng ati tansah kelingan. Yo yo, janjimu kuwi ngelarani ati. Senajan aku loro neng se kuat nyonggo tatu sing ana ndodo perih rasane yen eling kowe angel tambane Kang Haji Saimun. Oke, terima kasih ya semuanya. Di pesta bahagia Mas Dodo dan Pak Francisca. Aku salah yen aku cerita apa anane neng sing sandingmu ben melu krungu piye tenane apa aku salah yen aku kondo apa anane ceritane tresno nalika mbiyen aku lan kowe. Pinter semuanya, sehat ya Bu, banyak rezekinya. Yuk, terima kasih Mose. Atas nama Pak Muhni dan Ibu, terima kasih semuanya. Dulur-dulurku kabeh, halo. Kuning-kuning. Hei prasmanan. Senajan aku loro ning sekuat nyonggo tatu. Makasih mbakku sing ana ndodo angane yen eling kowe angel tambane baksone laris mamane laris nggih. Amin. Apa aku salah yen aku cerita apa anane ben nggih wong sing neng sandingmu ben melu krungu piye tenane. Ibu men bekerja ya, men bekerja ya. Apa aku salah yen aku kondo apa anane gantian gantian ceritane tresno nalika mbiyen aku lan kowe. Nyu Cahyo Muda Indonesia. Pesta bahagia Pak Francisca, Mas Dodo, keluarga besar Pak Muni, Bu Mestini. Selamat siang, menjelang sore, tamu-tamu semuanya. Atur nuwun bos. Senajan kamu
nondodo perih rasane yen eling kowe angel tambene lainnya tidak boleh lainnya tidak boleh. Tetap jaga jarak semuanya biar aman. Apa aku salah yen aku cerita apa anane wong sing ning sandingmu matur nuwun bos ben men silakan request tapi tidak boleh joget piye tenan. Silahkan request tapi tidak boleh joget. Apa aku salah yen aku kondo apa anane ceritane tresno naliko mbiyen aku lanang. Mana aku bos? Ya. Patek kuat ya Allah gede banget. Wow. Silahkan request tapi tidak boleh grobol. Ayo. Kita tetap jaga protokol kesehatan. Saya kini udah kelihatan soal gambarnya. Senajan aku loro ning sik kuat nyongo sing ana ndodo perih rasane yen eling kowe angel tambane Pak Ustaz, terima kasih Pak Ustaz. Apa aku salah yen aku kondo apa anane wong sing ning sandingmu baca ben melu krungu piye tenane. Ini ibu bos kita. Monggo Bu. Ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenan. Alhamdulillah, terima kasih. Matur sembah nuwun.
Om Bungki. Thank you.
Mbak Rizka. Mbak Rizka yang baik hati dan tidak sombong. Kita mewakili keluarga. Barusan di Matejo dipanggil Pak Muhni dan Ibu untuk mengucapkan terima kasih dan selamat datang kehadiran Bapak Nojeng. Bapak Nojeng. Ya, Bapak Nojeng dan Pak Parno. Nggih. Pak Nojeng, Pak Parno sehat selalu nggih. Nggih, wilujeng siang. Amin. Bapak monggo. Barokah najan to keadaan seperti ini, semoga cepat normal kembali ben iso kumpul kaya mbiyen-mbiyen meneh. Amin amin ya Rabbal alamin. Nggih, nggih. Matur nuwun. Liringe ngene trokang wening among tansah tak lalai ngerti bapaknya mbak menawi kagungan lagu monggo boten malah bapak lagi ngerti kok ngeten Mas Tejo santai wae insya Allah selamat lancar kabeh tak tunggu nih nganti rampung alhamdulillah padahal ada rampung jam siji bengi tadi kacau tugasnya Pak Nojeng ngangkeng Ponorogo bekasan apapun tonneku umpamane kembang podo kong silayu Gubuk Asmara itu trio saja biar Pak Para suka hatinya. Oh iya, monggo duo Ganas Indonesia Rizka Mariska Happy Arifi dan juga Gea Monica. Panitianya luar Mangga. Biasa ya, dia cungi jempol 10 kali ini. Jaga cancang jroning ati, jatang lutoyo, sarwa larani. Ayo, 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 aku kok.
gitu loh. Ada Bu Mestini, oh, iya. Pak Waras, Pak Mohni, keluarga semuanya. Sragen, Wonogiri, Ponorogo, Klaten, kumpul, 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 kumpul. Lanjut Pak Mohni. Pesta bahagia Mbak Lia, juga Mas Dodo, ada teman-teman Anugrah Video Shooting Indonesia, New Cahyo Mudo, dan teman-teman Audio Sound System dari Mandor Production. Thank you. Mandor Laras. Oh, Mandor Laras. Thank you kerjasamanya. Matur suwun. Cedetan sajroning ati. Masing-masing. Datan luntur. Saya merah. Janji nih leren neng kubu asmoro asli masih bersama dong. Astagfirullahaladzim, ini para tua-tua ini kok ya. Ya Allah, para tua-tua. Goyang kok. Para setengah tua ya. Teman-teman Anugrah Production, terima kasih kerjasamanya. Ya, terima dan kasih. Dan juga New Cahyo Mojo. Ayo orang miskin, nyanyi orang miskin. Lagu spesial buat yang punya Tresna Warandono. Ibu aja. Orang lagi miskin cari itu buat beli susu. Nelongso rasa rasane tangis jerone atiku yen kelingan esemku monggo buneng rom jerakan ayam lara suworo gending tresno gawe kangen ing ati tansah eling aku rosli aku ngerti hey, hey, hey. Aku mesti aku tutup jodohmu panjang rosa katri rosa tutup lilo kemudrimu lila aku gendeng juragan-juragan ayam semuanya. Ibu mau ngebu orang geros sewindu gonku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu saat tenang ikung detungo warang guno sing tak tresno muka bisa urip tentra mulyo. Ibu monggo ibu Bu Mandor. Bapak, terima kasih Bu, Bu Mandor, Bu Ajar, terima kasih.
loro ing awang-awang. Ora bisa nyandring, aku mung bisa nyawang. Tumetes iluku bebas mili ono bibi. Opo tresno iki pancen ra kudu Mandar, makasih baca, makasih ge. Lanjut lagi babeku. Digoyang lagi yo iyo. Iya, masih bersama Nyucah yo muda. Hae, hae. Nane sopo. Nusake kancan. Ora keroso wes windu. Gonku ora ketemu. Kaget ing atiku krungu suaramu. Sondetungo waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Muka-muka buneng tansah oke rejeki. Amin. Nyu, cahyo, mudah campur sarang lewong tigawi. Agam Pak Tresno. Bapak lagunya pun derek monggo. Pesta bahagia Mas Dodo dan Mbak Lia. Ati iki nelongso wong sing tak tresnani mblenjani janji. Opo ora eling jamane semono gebak kembang wangi jroning dodo. Asik nandang loro kaya mangkene rapat ibu remo ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lame suwae. Komplain jadi janji. Oh, pemerintah kahanan awal.
ono ora ngira saiki ne citra mose Pak Sutresno bosa saking Klaten monggo citra kagem Pak Tresno monggo Klaten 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 masih bersama Nyu Cahyo Modo para saling wong degawe iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mangkene remo asi iki yen eling janjine orang ngira jebul lawe suwae Nyunda yo mudo Mas Gino campur saling bang degawe di Mas ye opo salah awakku iki kowe nganti tekom lenjani janji Omki marat bondo sejeng karo urepmu aku nerongso mergo kepancut tresno orang ngira monggo saiki ne citra mose melodinya Indonesia Nyu Cahyo Modo musisi-musisinya Indonesia luar biasa Mandor Laras Audio Sound System thank you Anugrah Production Video Shooting Indonesia Ega piye maneh iki pan kudu nandang loro kaya mangkene remo ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lame suwae pesta bahagia Mas Dodo dan Mbak Tia ayam semuanya terima kasih matur nuwun barokah berkah rezekinya sehat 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 amin Allahumma amin Bapak-bapak dari Babinsa, Babin Kamtipmas, terima kasih, selamat datang, Sugeng Rawuh. Ge, opo salah awakku iki, kowe nganti tega nyidrani janji.
kue citro. Moseng moseng, melodinya Indonesia beraksi, pengibatnya juga Indonesia, pengendangnya juga Indonesia, guys. Iya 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 iya, ibu-ibu sosialita masa kini, terima kasih cantik semuanya. Opo salah awakku iki kamera kamera kowe nganti tegon lenjani janji opo mergo kahanan uripku iki melarat bondo Cekaro uripku ana sakno aku nelongso mergo kepancut tresno ora kira saiki kowe citra kompak sehat solehah untuk suami tercinta, amin. Makasih, kita hadirkan bersama duo ganasnya Indonesia bersama New Cahyo Muda Campur Sarinuang DKW. Rizka Dedek duo ganasnya Indonesia Rizka Moriska Gaya Monica alias Giarski. Oh Gaya Monica, Gaya Monica. Jim.
Sati kadung tresno. Ayo Pak parfum, parfum. Sati tekan. Lamat wis katon tejane yen do mrengkaton mancorong adu wiragane sinawata abu seti Rizka Mariska yen mesang Oh,
Yuk, suketeki bersama Dimas Teko, New Cahyo Budo. Aku tak singan lah, trimo mundur, timbang loro ati, Pak Kamto dan keluarga Ponorogo. Tak oya om, wong kowe wis lali, ora bakal bali. Paribasan awak, ure pekari balung, lilo tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu, rabiso dikuku. Dimana Pak Mandor? Wong salah, ora gelem aku salah. Ngerti sak nyatane kowe selangkole menangmu dewe tak tandur pari jebol dukule. Matur nuwun Ibu Sari, yang mana Bu Yanti? Oh Bu Yanti, Bu Sari. Matur nuwun ya dek keluarga toh. Oh siap sak sedulur. Juragan ayam semuanya, matur nuwun Bu Sari, Bu Yanti, thank you. Aku tak singalah, terima mundur. Bang loro ati tak oya om, wong kowe wis lali ora bakal bali. Paribasan awak urip kari balung, lelo tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu, rabiso dikuku. Cahyo Budo, wong salah, ora gelem aku salah. Suwe-suwe sapa, wong sing ngebetah. Mripatku ngerti dhewe. Anugerah Mandiri Jakarta ke Batang ya. Amin ya, Kendal, Pekalongan. Gina Lovers Indonesia, I love you. Matur suwun. Sabar. Aku tak singan lah, rimo mundur, timbang loro ati. Tak oya om, wong kowe wis lali, ora bakal bali. Mbok tak sedulur ki foto bareng ayo tong. Paribasan awak, juragan kita urip tanem pokalung, lilo tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu,
ora bisa dikukuh. Wong salah ora gelem aku salah. Suwe suwe sapa wong sing betah mripatku ngerti dhewe. Pari kasih jebol aduk guling malah suka taki Mose masih bersama di Master Joe. Iya yo Mbak Yanti, makasih Mbak Sari Anton Duan. Yo sini asik koi ibu-ibu sosialita Indonesia remo mundur timbang loro ati ta oya wong kowe wis lali ora bakal lali paribasan paribasan awak urip karo balung lilo tak lakoni. Kang Mas nyanyi jebule aja jebule janjimu jebule sumpahmu rapi setikuku. Matur suwun wong salah wong salah. Pari jebol dukule lagi ya saprene ngono ku ngenteni janji sumpah prasetya ning ati kadung tresno mring sliramu doang ayu ra eling bulan waktu masuk neng ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan senajan mung tansah anggadang aku samar wong ayu tak arti-anti jopi jara semoyo wae aku tresno kalu matur suwun teganing atimu tansah gawe loro iku ra prayoga. Halo bakule Some, mana suaranya Some ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung gandeng sliramu Some bakso ukurane tresno dudu bondo nanging lungiting asmara musik bersama Pak Muhni. Yo. Ada Pak Muni, Bu Mesti dan keluarga semuanya. Terima kasih. Awas kabelnya. Saprene gono ku ngenten
nepeni janji, sumpah prasetya ning ati. Kadung tresno, kadung tresno mring sliramu. Aduh wong ayu, ra eling dina lan wektu. Wala sakno, sakno ning ati katon ra bisa ilang. Buket saya suwe saya raka ruan, senajan mung tansah anggadem. Atiku samar yen sliramu ra. Yo wong ayu tak anti-anti, jok bicara semoyo wae. Aku tresno karo kowe. Mana tekaning atimu tansah gawe loro, iku ra prayoga. Aku ora bakal mlayu, aku ora bakal mundur yen durung nyanding sliramu. Ukura ning tresno dudu dudu bondo nanging lumiping asmara. Makasih pun nggih. Mengapa harus begini? Tiada lagi kehangatan. Memang ku akui sering ku tinggalkan kau seorang diri. Bukannya aku sengaja padaku, Pak. Yo, tiap hari engkau ku tinggal pergi, Pak Kamton Won. Bukannya aku sengaja Wonorogo lur, demi kau dan si buah hati terpaksa aku jadi penyanyi. Sayang hingga malam berakhir, ku tahu kau tersiksa karena diriku. Pak Kamto dan keluarga nuwun. Sejujurnya aku katakan tiada satu pengganti dirimu. Waroke Ponorogo yo. Ponorogo kowe kumpul kabeh bersama juragan-juragan ayam Indonesia. Iya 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 iya. Masuk deh. Matur nuwun. Mengapa harus begini? Wasik. Ya ada lagi kehangatan. Mas Karti matur nuwun dan nyonya. Memang ku akui sering ku tinggalkan kau seorang diri. Asik oi. Bukannya aku sengaja. Hey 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 hey. Oh Mandy, meninggalkan kau sendiri. Matur suwun. Memang ku sadari sandiwara kasihmu kepadaku. Duo genduke bobok lho iki. Tiap hari engkau ku tinggal pergi,
hati. Terpaksa aku jadi penyanyi. Wasik. Dari pagi hingga malam berakhir, ku tahu kau tersiksa karena diriku. Masih bersama Dimas Tejo. Sejujurnya aku katakan, tiada satu pengganti dirimu. Lagi-lagi ya. Setiap hari engkau ku tinggal pergi. Bukan, bukan tanya. Aku sengaja. Demi kau dan si buah hati, terpaksa aku harus begini. Masker tipis sama nih. Angin jeglok matur sakit tuh ini. Sejujurnya aku katakan, tiada satu pengganti dirimu. Demi kau dan si buah hati, terpaksa aku jadi begini. Monggo, Bapak Gilang, kalih mawon sing ajeng joget monggo. Juragane Parfum Indonesia. Monggo Mas Adi, parfume aja lali parfume. Iya, iya, iya. Hey, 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 hey
nono jroning atiku taono ono windo nono tak enteni tresno aduh sayang aku wedi yen kelangan asik. Monggo dilanjut Mas Dino. Enggal bali doku bojone ati langsung cunduk mentul rasaku kaya wong lindo. Bapak Tugino cunduk mentul wajeng kangen dene sakunung cahya muda Thank you.
wong ayu dadi ati nggodho ati rinten siang dalu pepi lewonge ati tenan to jampi dadi ati sawiji senajan ado tak lakoni lagu lewong spesial kagem Mbak Sri Bose Ayam Sabto Pandita Ratu ring siramu jatko ing jisiku Sandy, Bang Andy, Mbak Atun. Malam ini
aku sendiri. Ku cari damai bersama bayanganmu, hangat pelukan yang masih kurasa. Kau kasih, kau sayang. Cahaya muda hadir di mata jua hadir untuk Ponorogo, Sragen, Wonogiri, Klaten. Anda luar biasa. Yang baru saja hadir, selamat sore, selamat datang bersama New Cahaya Muda Indonesia. Spesial terkirim lagunya buat Pak RW dari panitia semuanya. Aku masih seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hati pun rela berkorban demi kasih, kau sayang. Mose,
sore, selamat datang tamu undangan yang berbahagia. Mohon tetap jaga protokol kesehatan semuanya atas nama panitia. Terima kasih kerjasamanya. Bebasan koyo ngenteni utane mongso ketiko senajan mung sedelo ora dadi ngopo penting bisa ngademke ati. So setahun kowe ninggal aku, kangen kangen ning adikku. Tarik bro, iya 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 iya. Ngenteni bumuk nih. Masih bersama Pulau Gadung kita goyang lantaran protokol kesehatan buat semuanya muaso. Nyucah ya modo. Campur sarin kau kawi. Setahun kowe ninggal Bos Erik, monggo Bos Erik. Kangen, kangen mana Bos Erik? Bos Erik, masih muda sekali Bos. Matur suwun Bos, terima kasih. Yo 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 yo, selamat bergabung dengan Nyu Cahyo Mudo. Aku sekelingan naliko pelabuhan, kowe janji lung ora ono sebulan, nanging saiki wes luwe ing janji, nyatane kowe ora bali-bali. Neng pelabuhan Tanjung Mas kini aku ngeter ke kowe, neng pelabuhan Semarang kini. Duan bos, makasih bos. Aku tansah ngenteni kowe, semono ko rasane hatiku, mau ngetansah nunggu tekan. Kroso setahun kowe ninggal aku, kangen kangen ning atiku, kangen kangen ning atiku.
Kasih mic, Mas Ari, kasih mic. Rizka. Gak mau tempatnya. Senajan kowe ngilang, rang bisa tak sawang nanging ning ati tansah kelingan manis e janji janjimu kuwi nglarani ati Bos Erik senajan aku loro ning sing kuat nyonggo aku sing ono Yeah.
audio sound system luar biasa mandor laras. Tarik lagi yo. Amar ke
Haji Mariadi Surawo monggo merapat. Bapak Haji Mariadi. Terima kasih matur suwun mugi barokah. Makasih Om Endi. Matur suwun. Iya. Di Mas yang punya sound system mandor laras, thank you. Teman-teman operator kerjasamanya matur nuwun. Luar biasa dari Anugrah video syuting dokumentasi. Terima kasih. Paijo kita putar bersama. Keluarga besar Bono Rogo. Jarene ra kuat kagati wadah opore. Mose, Anda.
kon pucat janji pas kejadian aja jare bakal ngopeni sak lawase malah saiki mbok siak-siak ketemu turu-turu mangan-mangan dolan-dolan ana dene rapeke wetanggone gak peduli bojomu sing leleran engko madurung bisa mangan amarga ra kuat tuku beras sak lawuhe apa ijo Lia dan Mas Dodo. Suara konin donyo ono sukune wong tuwo wong kang tuhu suci gede ganjarane musik Mas silahkan. Aduh Romo ibu rong berangkat tiga rapan nih sore. Aduh Romo ibu ngapuranen aku yen ono salah lan luputku tak pamake aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada rino wengi lali tansah dedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Wani marang wong tuwa yen nanti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nanti ana sewu siji sing lali suara koning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuku suci gedhe ganjarane
bakti selalu ya. Sama aku, matur pun Buddha. Makasih Buddha Miss. Pak Moni matur suwun. Alhamdulillah amin. Mbak Lia dan keluarga. Mas Kelvin mana enggak kelihatan Mas Kelvin? Si ganteng yang kedua tadi mana? Gua sih. Rindu wangi ralali tansah detomo mamuci marang sang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Punyaku Mas Yuto. Kepusumo, inolaman.
sound system. Silakan ayah monggo. Dari rekan Anda semua tentunya di channel Anugrah Mandiri Jakarta. What you love Indonesia, I love you. Lagu spesial Bu Sri. Kau kebangetan man sambat belas raono perhatian jelas ku butuh hatimu, ku butuh awakmu. Kok kebangetan
membebani. Rasanya wang sepionmu sing marai hati tambah bebani. Mambiat mayun eman suarane gending beliambiangan nyariam yai no swan loro yanyu wangi kulana gunung wetan segoro lor lana gedul alas angker kang keliwiat liwiat beliam biang aja takon susah seneng kang ati sangga yana endia kumelyaring taman sari noswan loro request Bu Mistini wonten stasiun Tugu caturkan monggo kanca-kanca nyu cah yo mudho jadi seru semuanya. Pulau Gadung digoyang. Yo. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak untapake seliramu pamit aku pamitmu balik neng kutomu sakno sakno sepine selamat
stasiun Tugu kang dadi saksi kang bisu asih muga-muga sliramu eling aku muga Bumestini sukses selalu. Saya mudah.
Surabaya. Hey!
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sati elengi Sati Bodoh ninda ake Adan wes kumandang Wayai sembahyang Nah tapi wajib Dawe pangeran Sulat lagi Cakai agomo Tutang sati cokok Kanti istiqomah Karena tumanina Luwe sempurna Ye berjamaah Subuh Luhur lan asar Jangkepeng Rayo kene ketambah sholat sunat Ojo sembrono Iku perintah agama Ketimono Neng donya mung sedelo Sabar lan tawakal Pasrah sing kuwasa Yen keparung Semoga suarga spesial kagem Mbak Sri bose ayam Mbak Sri ditunggu le Mbak Sri Sabto Pandito Ratu ring siramu jatko ing jisiku Andi, Bang Andi, Mbak Atun. Ayo,
Pak. Nggih. Dadi iki ini kan sudah nampung ki. Sapa pandita ratu mring sliramu tiatyo ing sisihku. Mugi Gusti milani tresnaku takal dina mati. Yucah yo budoco. Apa malih niki Mas? Apa ki napa malih? Oh udah. Ya, matur sembah nuwun.